Dara. Iki ana buta. Sapa iki ana meteguk ana ngarepku? Iki ya sing baweksa kene, ngerti ya? Kowe arep ngopo? Pal kau. Jeboke angel. Wes. 17 tahun kayak iki lho. Wes ben. Kalau kowe duwe lelakon kaya ngono. Karepmu arep apa? Gelem ora gelem aku golek pangan. Gandeng daramu wis mlayu. Apa sing dadi ngarepku bakal tak pangan. Ya, panganen. Ning dum sing rata. Yen ngulak cokot pedhot, gulumbung pedhot dadi aja dadi loro. Nek nyokot didum kancane sing akeh. Ya. Wah, wong kok tuwa le omong. Tekan ndi-ndi. Kala yen ucapmu kang kaya mengono besok bakal yen tekaning pati bakal nyongno ing neraka. Wah. Banjur aku kudu piye? Yen manut karo aku bariya. Bendaramu tuntun ana dalang sing bener. Wah, yen mangkono tak mundur aku njabat.